Rene nduk, ayo ya Rene. Wah, anak wis. Ayo nembang apa wis bebas. Sengah-sengah. Asem iki males. Bocah iki males aku lho. Ngambara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sik iki ana swara tanpa rupa iki sapa iki? Sapa? Ndi? Kaya Umi to suarane iki. Masyaallah, Rene nduk. Ayo ya Rene. Wah, anak wedok akhirnya tekan kene tenan ayo. Mangga Mbak Umi. Mangga mriki. Mbak Umi monggo iki menon sami wenten eni Mbak Umi bocah ki nusul ki lho. Masyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Masyaallah. Iki lah anake Kesi sing kok Ponorogo kae to. Nggih. Sik to mau jare pamit pramuka nganti jam 5 sore ora iso nderek ning Madiun. Nggih. Terus lara-larae piye iki mau? Terus jenengan mau kan telepon kula to, Pak? Heeh. Terus napa? Aku telepon, "Halo, Soy." Ngono. Nggih, Pak. Terus jenengan nangletne ketua kelas. Lah ketua kelas niku kula, Dik. Oh, ketua kelas 1 iki sampean. Heeh. Lah putrane Pak MC mau. Pak sinten Pak wau? Pak MC wau, Pak Lurah. Pak Tris niku lak sekolah karo sampean. Tak kelas to. Asmane sapa? Chandra Bima. Nggih. Terus piye iki mau wis tekan kene? Terus niki wau 8:30 kula saware lho, urut saware. Matur nuwun nggih, Pak. Niki lagune sengah-sengah. Sengah-sengahe apa? Rambut sembarang. Dengah-dengah to? Oh, sembarang to, Pak. Oh, nggih lagi ngerti aku. Sengah-sengah. Nggih. Matur nuwun Mbah Kakung, Mbah Sengah, matur nuwun nggih. Aku bingung nggih, sengah iki apa to nggih. Nggih. Lah ngono awakmu ora mempopulerkan lho, Un. Nggih. Engko kok ngangge kostum apa, Un? Sengah-sengah, Pak. Mbok ngono. Dingah-dingah dadi sengah-sengah. Heeh. Terakhir lek wis omah mah dadine sengak-sengok. Oh iya, ngono kuwi. Ki mau terus piye teruse? Heeh. Terus kula 8:30 ting terminal, Pak. Kula langsung nge-grab ting terminal niki wau. Nge-grab. Nggih. Numpak ojek wit online itu. Nggih. Terus niki wau napa nitih bis patas. Nggih. Apa bise? Eka. Nggih. Oh iya. Terus niki wau telat to, mergine kula teng perjalanan maem. Ya maeme rasa diomongne lho. Maem ya maem ngono lho. Iya. Oh alah. Maemmu nang ndi le maem nang ndi? Kula lek maem teng Ngawi. Oh, lah dare apa mau? Sengah-sengah ngono. Dar apa ning Ngawi mau? Ayam bakar, Pak. Ayam bakar dong. Ayam bakar. Oh, syukur. Entek pira mau? Wau ki kan nenten ibu-ibu to. Namine Ibu Lulu. Lah niku ki napa? Aja kakean to. Sing cetha ngono. Ngeten napa? Sejajar kali kula ngoten. Jejer. Nggih. Terus diparingi napa? Dados kula Iya kono. Dados apa kok nganu wae lho ora. Di sini ku kula dibayari. Alhamdulillah tek apik men Bu Lulu. Mong ayam bakar sampean dibayari. Aku ning warung pecel gratis mau suweneni bakule lho. Ora kok ya. Karo Bu Lulu dibayari. Terus bar ki melanjutkan perjalanan dari Ngawi ke Madiun. Terus sampean mandhap ngendi iki mau? Kula mandhap terminal. Terminal Madiun. Nggih. Oh iya, terus kok terminal mrene nitih apa? Dijemput. Sing jemput siapa? Chandra Bima. Oh,
Chandra Binai kakung nggih. Nggih. Ini hubungan apa karo awakmu? Mboten nenten napa-napa. Alhamdulillah. Ora pareng lho ya. Mboten, Pak. Iya, elok nganti tekan kene mergo apa alasanmu kok iso nganti tekan kene mongko mau sekolah nganti jam 5 kok kesel kaya apa tetep rene sebab apa? Niat. Niat. Nggih, Pak. Niat singah-singah ya. Iya, Oh iya, ya kaya ngono kuwi dharma bektimu marang bapak ngono kuwi. Nggih, Pak. Dadi suatu saat enek apa ya semacam kejutan ning bapak ngono roro ngegongan terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono kuwi. Apik ngono kuwi ya. Nggih, Pak. Suatu saat lek teko nggo mercon lho ya. Ben saya kaget aku. Nggih, Pak. Iya, tor ngono. Ayo, wis saiki salam sik kagem Pak Lurah wis pirsa burung? Dereng. Nah, Pak Lurah nika biayine. Nah, nggih. Pak Lurah. Nggih. Nggih. Pak Kusno asmane, Pak Lurah Kusno. Sinten, Pak? Pak Lurah Kusno. Pak Lurah Kusno. Nggih. Pak Lurah. Kula Umi Afifah ngaturaken saking Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Heeh. Sebabnya apa? Kok panuwun? Nggih. Nggih Pak Lurah sampun nimbali rencang-rencang pengrawit niki lho Pak kalih ibu-ibu Madangkara. Lah iya. Lah sing matur nuwun ben sinden karo pengrawit nyapa awakmu ora diceluk matur nuwun lho. Hubungane apa? Apa mewakili ngono ya? Mewakili. Apa? Mewakili. Nggih, kula kan mewakili. Oh iya, wis pinter. Nggih. Nah, salam sih kagem para pamriksa. Ayo belajar omong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Nggih. Nyanyi apa lho, Pak? Singah-singah. Nggih. Ya terus piye omong piye? Kula Umi Afifah saking Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Dalu menika panjenengan sedaya sampun purun kersa. Sampun kersa Singah-singah. Sampun kersa mengapresiasi. Mengapresiasi. Ningali wayangan dalu menika. Nggih. Kula Umi Hafifah derek ndedonga. Mugi-mugi sedaya kemawon tansah pinaringan bagas waras. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Terus apa ya? Terus mugi-mugi panjenengan sedaya panjang umur. Amin. Lan Pak Lurah. Ugi Ibu Supriyati. Mugi-mugi anggenipun dadi pangayomane masyarakat. Mugi-mugi dados pangayomane masyarakat. Ingkang dados pangayomane masyarakat saged amanah. Satemah Sukosari. Gemah Ripah Loh Jinawi Kertotoloto lan Raharja panjang punjur pasir bukit genari rahayu lan rahayu. Amin. Amin iki piye? Tirokno kok amin lho. Kedawan to? Nggih, Pak, kedawan. Oh iya, kedawan. Iya, elak. Saiki nembang ya, Bu? Nggih, Pak. Iya, anak Ibu Kesi to? Nggih, Pak. Anak angkat to? Nggih, Pak. Nembang aja kalah karo ibumu. Ya. Lah nembangmu elek engko ibumu katut elek jenenge. Lah nembang sampean apik engko ibumu ya terangkat, ngono ya. Nggih, Pak. Heeh, mbak ibumu HP-an, nah wis bene. Nggih, Pak. Malah mangan. Iya. Ayo nembang apa wis bebas. Sengah-sengah. Asem iki males. Bocah iki nek males aku lho. Matur nuwun, Pak. Sengah mboten saged ande-ande lumut. Nggih. Pelok wani? Pelok. Tembang kangen wani? Mantun. Wani, ya dibawani wani? Mboten. Lah kok ora wani sebabe apa? Pilek, Pak. Oh, pilek.
Kowe mau diparingi wis pira ki mau? 200. 200 mosok kok doli pilek ki lho 200. Lah mengke lek bindeng mekan mboten teto. Oh iya. Lah wis lek ngono tak bebasne, apa sirmu? Kula Apa? anu, Apa? kula tak ngimpi nggih, Pak. Ngimpi? Nggih. Oh, ngimpi boleh, boleh ya, ngimpi. Angsal to? Angsal ning aja turu lho ya. Nggih. Nembang karo turu engko ya. Dibawani ya Om ya. Nggih, Pak. Siap. Nah, iki bocah iki ajaib iki, suarane welelah tenan. Jos. Yo. No. Ngambara ngawang awang Kaya ngono suarane. Nah iya. Nggih. Nggih. langut bebasan tanpa Saiki kelas pira, Nduk? kelas tunggal SMKI, Pak. Siji SMKI Solo nggih. Nggih, Pak. Mila, Pake seniman, Sanes, Pak. dalang, Sanes. pengrawit, Sanes, Pak. yoga. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Pakmu lho. Nggih. Asli. Asli, Pak. Cat apa? Mobil, Pak. Masya Allah, sik maksa tak ya iki. Ibumu sing sinden mendhi. Sanes, Pak. Waranggono. Sanes. Budayawati. Sanes. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Tukang cat bakul kerupuk. Lah hubungannya apa karo sinden kuwi? Tuko. Sengah-sengah ya. Sengah-sengah, Pak. Oh alah. Kok Mbah enek ora sing seniman, Mbah? Nggih. Mbah Kakung apa Mbah Putri? Kakung. Asmane sapa Mbah Kakung? Almarhum Mbah Sunario. Mbah Sunario. Oh iya. Oh iya Mbah Sunario. Oh garwane Mbah Uun. Oh, Sanes. Iya. Sanes nggih. Almarhum iya. Layak bae kok mbae darahe. Ayo. Yo. Miber ngiteri jagat ngulang goro nglambara ngunggahi Suaramu wis apik, sampean ya cantik. Ya cuma ekspresi geraknya belum ada. Nah, gandeng sampean jumeneng zaman saiki lek ora polah ora obah ngono kuwi man-iman lho. nggih, Pak. Iya tangane diopolahke. Ayo. Nah. Nah, yes. Nah, ngono. Dhuwitmu nang ndi mau dhuwitmu? Niki Neng ndi? Oh, neng kono. Iya.
Sik mikir dekek, sik mikir dekek. Nah, duwite nek ndi mau? Nah, saiki tangan kiwa tengen begar kabeh. Jiro lu. Begare ngene kaya bapak. Nah, oh, bae abot duwike bae. Oh, iya. Wah, ora kongkon, ora wis kok sak iya ya. Iya. Tangane, ya. Ora polahno tangane gerakke ngono lho, kok malah ngene kaya arepe tembak ae ora. Yo. Nah, ngono. Wis, ngono terus ben kaya wong donga ya. Nggih, Pak. Terus. Nggih, Pak, wis kaya mboke ngono kuwi ya ya. Katungkul ngumbar gagasan. Pindah ning ngarep dodo, tangane ngarep dodo. Nah, ayo. Sate mah kinawa Nuding dhuwur. Yo. Ngimpi Ngono dipoto jan satu ketuhanan yang Maha Esa ngono ya. nggih, Pak. Apik. Wis duduke. Tangane duke. Ayo nggih. Tangane dukno. Nah, ngono. Bocah kok iso lugune nganti kaya ngono. Heeh. Suaramu apik, Nduk. Nggih, Pak. Ngene sinau terus nggih. Nggih, Pak. Aja nganti kendul sinau nggih. Nggih, Pak. Mergo sampean ki bakal insyaallah yen sinaune sregep bakal dadi sinden sing profesional. Nggih, Pak. Amin. Bisa membawa nama baik Ponorogo. Nggih, Pak. Sarta bisa ngaromake bangsa Indonesia. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Wis syukur kuwi. Ayo syukur nggih Pak nek 200 pisan. Ayo. Lah aku nganti muntuk ora cetha. Ayo. Sik seneni karo bakul go pecel e. Ayo. Ayo. Yo. Langgame, Nduk. Ayo. Bocah. Iya. Cita-citane apa to, Nduk? Dados dosen, Pak. Alhamdulillah, amin. Dosen apa? Dosen karawitan, Pak. Karawitan. Kaya sapa?
Bu Kesi, Pak. Kaya ibu. Nggih. Tak dongake sampean Nadianto pancatane mulai viral, mulai kondang ilak saka panggung Madangkara. Nggih. Ning umpamane suatu saat sampean nderekke Pak Anom, nderekne Pak Mantep, dalang-dalang kondang, Bapak malah seneng. Nggih, Pak. Ya, dadi sindenku ben panggah Bu Tutik ora apa-apa. Nggih, Pak. Sing penting sampean iso eksis ngono ya. Suatu saat pokoknya Bapak nyawang sampean iki semakin viral, semakin terkenal ngono iki malah seneng ngono ya. Nggih, Pak. Ah, ngono kuwi. Ning aja lali karo ibumu. Nggih, Pak. Kesi. Dadi pamane tanggapan melu Pak Anom ngono ora ketang sak kedhok tukokno sawah ngono ya. Kodhok. Ya. Ayo ngono kuwi. Ayo. Wis muga-muga ora lali karo bapake. Sebab bapak ben disindeni Mbak Tuti ora apa-apa. Penting ajek. Ayo. Mlumpuk dhuwitmu ya, Nduk.